Daniel itu kuda laut mergano buntutane kalau kaya tak dowo dili rambutan. Kalau ceplok angkat ya. Aja digeret ih, kan ngesur kok. Lah, kok dhuwur angin tak, mantar gedhe dhuwur iki. Dhuwur kok mantar anteng angine ora mumpak mampir. Lang. Culno ae. Lang. Culno. Ning. Ya yes, ngono kuwi jenenge. Layangan ya ngono kuwi. Ora lah. Pas sak meniki orang lendong bolae.